Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Melvin Abel Sahanoko saking kelas 11A, nomor absen 22. Teng mriki kula badhe nembangaken tembang macapat kinanti Laras Lendro Patet Songo. Marmo denta beri kulup angulah lan tepeng ati rino wengi den anedya pandak panduk ing pambuti bengkas kahar daning driya supaya dadya utami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.